الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Alhamdulillahil mubadi'il mu'id, al-fa'alu lima yurid, alladzi khalaqal khalqa faminhum syaqiyun wa sa'id. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa as'aluhu min fadlihil mazid wa askuruhu syukran makrunan fit tahlili wa takbiri wa tahmid. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul wahiyul wahid. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, afdalur rusuli wa asraful abid, alladzi ahbara anna mizana ummatihi yaumal qiyamati bi syahadati tauhid. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi salatan la tafna wa la tabid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Amma ba'du fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Jamaah salat Id ingkang minulya, monggo wonten ing saat enjang ingkang sae punika kita ajak sareng-sareng ningkataken anggenipun asrih dhateng Allah Subhanahu wa taala lan mangertosa bilih punika dintenipun umat Muhammad medal saking wulan ingkang sanget mulya. Inggih punika wulan Ramadan. Inggih wulanipun Allah taala nguji nglatih dhateng kita sedaya. Dipun latih ngajar hawa nafsunipun saking sedaya dedaharan lan unjukan lan sedayanipun kepinginan sarana nindakaken siam sawulan. Alhamdulillahirabbil alamin. Enjang menika saged tutup, mugi-mugi kemawon Allah taala nampi dhateng ujian kita sami lan ngamal-ngamal ingkang sae ingkang kita lampahi salebetipun wulan Ramadan. Ingkang mugi-mugi kemawon kenging kangge sowan ngadhep wonten masa dalem Allah Subhanahu wa taala. Samenika kita medal saking wulan kasebat menuju dinten Idul Fitri. Inggih dintenipun gumrigahipun manah kita ajrih dhateng Gusti Allah lan gumrigahipun dhahir boten pindah-pindah badhe nindakaken perkawis ingkang boten dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Punapa dene perkawis-perkawis ingkang boten berfaedah. Lan ugi dintenipun nglahiraken tambahing kesainan dhateng para tiyang-tiyang ingkang sami nindakaken perkawis ingkang wajib utawi sunat ingkang dipun puji salebetipun bulan Ramadan. Alhamdulillah
kita saged nindakaken siam wonten ing wekdal siangipun lan nindakaken salat sunat raweh lan tadarus Al-Qur'an lan sanes-sanesipun wonten ing wekdal dalunipun. Wonten ing dinten punika kita sedaya sampun dipun paringi dahar unjuk lan alhamdulillah kita sampun dipun paringi saged kantos pakaian ingkang sarwa sae. Pramila monggo kantun muji syukur dhateng Allah taala sarana nglahiraken alhamdulillah kanthi nindakaken silaturahim tuwi ingkang kala winginang mengan monggo kula aturi wawuh wangsul ngraketaken anggenipun persederekan. Wonten ing dinten riyaya fitrah menika Allah taala ngingaken kula panjenengan sedaya ing dahar lan ngunjuk lan Gusti Allah ngaremaken nglampahi siang. Mila bejo sanget tumrap tiyang ingkang sami nglampahi siam sewulan wonten ing dinten menika sami ambika siamipun sarana dahar lan ngunjuk lan bejo sanget tumrap tiyang ingkang sami nindakaken dawuh-dawuhipun Allah lan nebi awisanipun lan sampun terang bilih wonten ing menika dintenipun sami ngedalaken zakat fitrah. Pramila monggo sami kersa ngedalaken zakat fitrahipun. Zakat fitrah menika saged nucahaken dhateng badan saking sedaya kotoranipun badan ingkang arupi dosa-dosa. Zakat fitrah ugi dados kifaratipun dosa kita sedaya lan dados tutupipun cacat kita lan saged milujengaken dhateng tiyang ingkang nindakaken zakat fitrah sami ugi wonten ing saklebetipun perjalanan utawi wonten ing saklebetipun griya. Zakat fitrah punika wajib kanthi mufakatipun madhab sekawan. Ugi pinten-pinten kados ingkang nerangaken kewajibanipun zakat fitrah. Lan zakat fitrah punika wajib atas awakipun piyambak lan tiyang-tiyang ingkang kewajiban nafakoi kados bojo, anak, budak lan sanes-sanesipun. Wajibipun ngedalaken zakat yang setunggal kalih 1,5 kilogram wos ingkang sae. Zakat fitrah menika dipun paringaken dhateng tiyang fakir miskin wonten ing kampungipun utawi dusunipun piyambak. Wonten anggenipun ngedalaken zakat fitrah punika awit akhiripun wulan Ramadan ingkang langkung utami bakda salat subuh saderengipun salat riyaya. Lan ugi kenging dipun gasikaken wonten ing awalipun bulan Ramadan. Jamaah salat Id ingkang minulya. Wonten ing dinten punika sami kersa nglahiraken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sarana nindakaken silaturahim dhateng para sesepuh kita, para guru-guru kita, para kanca-kanca raket kita. Sarana berjabatan tangan ngapuran-ngapuranan donga jinunga mugi-mugi pinaringan wilujeng donya akhirat. Kanjeng Nabi dawuh ingkang artosipun ana perkara telu kang sira gelem nglakoni mongko Gusti Allah bakal nglandrat kang landratan kang sedhela. Nomor setunggal gelem weweh
marang wong kang ora tau weweh marang sira. Nomor kalipun gelem nepung sanak marang wong kang megot maring sira. Nomor tigalipun gelem ngapura marang wong kang aniaya ing sira. Mongko nalika sira wis bisa nglakoni perkara telu iku, mongko sira bakal mlebu swarga kanthi pikantuk rahmatipun Allah. Pramila keterangan hadis menika monggo kersa nindakaken senajan wonten ing raos manah menika berat sanget. Sebab menawi panjenengan saged nindakaken perkawis kasebat naminipun panjenengan dados tiyang ingkang menang anggenipun peperangan kalian hawa nafsu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal mawa. Wa qur rabbil warhamna anta khairul rahimin.